Kemarang dari hanyang kuyung iguh partikel dana biya bau suku lan tenaga ugi minjing pikantuk sesulih piwales saking-sanipun Gusti ingkang Maha Kuwasa jumbuh nggih sami sampun kepareng labet-labet dalan dalem niku pikantuk barokah saha pikantuk sesulih saking sanipun Gusti ingkang Maha Kuwasa amin ya rabbal alamin. Pilenggah kakung sawana putri kula tut murid sendika dawuh kuwi didelokno urut-urutane apa ndak kleru iku. Nggih niki kok anu duwa ngoten to, Pak. Niki daftar hadir napa pripun? Heeh. Kuwi engko sing daftar kono bayaran sing ora lah. Lah kok namine kula mboten wonten ki pripun niki mengke? Waduh. Lan pamunten niki namung hiburan nggih ndedonga mugi-mugi sedaya mangke lancar samudayanipun lan mengke mbok bilih es manis. Mengke nyekar tiambak nggih, Pak. Aku sama iki. Dono swanten ten mriki no. Gojekan sawetawis ya ben awet nom ya pini sepuh sedaya. Muga-muga ya para dulur sedaya Gusti riki sawetawis dangu mboten gabung, muga-muga seger waras panjang uswa lancar ing samudayanipun sedaya aktivitas. Nglajengaken pembahasan tembangan suka parisuka ponok Barasmara Ndana Kapukasan kapilut ngandhape apa wau. Malik sareng larasipun mila ketampen tansah hangayun hayun candranya. Srana iku yen kajemu nyawiji ing panemu candane kalbu kenes yayo kowe yo jarwa parawa gawe kumun tekun sarata rukun akeh kayung yon dadi srana iku kakajemu nyawiji ing panemu candane kalbu kenes kowe yayo
srana iku dengketmu nyawiji ing panemu candane kalbu kunis ya yo ayo carawa parawa ya mas ae sos takun sarta rukun akeh kang kayung-yung dadi srana iku datejemu nyawiji ing panemu candane kalbu kanes wicarane Lar ngakali kancane enek wong. Kayung yun mring sira Mas
yen pinuju geget lati lan uga yen rekma ireng malas keladuk wiles nuju prana sayekti senadyan ta rada kingso agawe sengseming rasa nadyan mangsa wis kapanggih kapan daya bisa nyanding saben dina Ponok manut aku Yening tawangan lintang wong bagus aku ngenteni tekamu oh ya yo mekoning angkasa kang mas suntakon ke pawartamu janji aku eling wong bagus sepadan rasa ning ati lintang-lintang iwi-iwi kang mas ngenteni bulan dadari kaya sing rukun Dek semono janjiku
lulus Raharja Doing Kayun merwakani tembang ayun-ayun kapungkasan yen tawang jangkep sak bawanipun kunjuk kepunden pilenggah kakung Sewana Putri sedaya kemawon kepareng palewalan apa kepareng kawula ngambayatur kula sak kanca namung nderekaken Bapak Ibu saking Wahyu Laras ingkang miji saking Ndawung Sukorejo Kebonsari. Ugi saking para tamu ingkang katembe rawuh ngaturaken wilujeng rawuh dipun siketsakaken nggih sami hanggedapi dedaharan. Ugi sampun ngesakaken kondur nderekaken sugeng tindak saking dalem mriki suka Ndawung Kebonsari dugi dalem sewang-sewang manggih Rahayu Widodo dugi dalemipun sewang-sewang. Pilenggah kakung Sewana Putri nggih sedyane kayun Ibu Nur Bapak Nur Khairuddin adalah Ibu Partiyah Gotrah Guluwangsa keluarga nderek mangayu bagya yen menika ngiras-ngirus tasakuran ugi kekoan Kang Putra sepida malih kula sak kanca nderek tetungga mugi apabila sampun kepareng ancik akhir dewasa Kang Putra saged dados putra ingkang gunane tumrap nusa bangsa manut mituhu menapa dawuh panggandikan Rama Ibu lan saged guyub rukun kalih tangga tepalih khususipun lingkungan wewengkon Suka Ndawung Kebonsari nderek wewengkon Kabupaten Madiun. Lan mugia nggih nyamengku gati